kabeh sakmene kae terdiam mergo suaramu. Wah, jan powere gede tenan. Niken sae nggih, Pak. Sae napa sae? Sae napa sae? Budalke ya. Ayo dilanjutke suarane dilanjutke. Budalke umroh ya. Budalke umroh. Budalke umroh. Sae apa sae? Apik napa mboten ngono lho, Pak? Apik napa mboten? Sae napa sae? Heeh. Kakang kok sae napa mboten? Sae. Iya. San ingkang anggarma Ngertakon diluke. pripun, Mbak? Jawaban jujur ya. Nggih. Ngopo kowe kok menspesialkan putrane Mbah Sukron kowe lek nyinden. Biasane tekone nggo lembukan. Iki mau ket sore kok wis teko. Ndek ngenane melu Cahya Kuntadi ya ket sore wis teko. Cahya Kuntadi niku nganu to? Adike jenengan? Lah bare yo yo. Heeh. Kok mesti mok spesialne nyapa to, Nduk? Kok iso ngono? Karena ketiga anake Mbah Sakron ki pinten to? Tiga to. Sukron. Nggih, anake Mbah Sukron niku 3 to? Papat. Oh, 4 sing setunggale cewek. Iya. Kula kan mboten tepang nek kali sing cewek. Oh iya. Kula tepange kali Mas Kalinggo. Terus jenengan kali Pak Cahyo. Iya. Niku tiange poh saestu. Ngopo? Pancene suwai dalang sing paling kula remeni niku nggih Pak Yoyo kali jenengan. Weh, lah ngopo sebabe ngopo? Nggih, apik lahir batine, Pak. Wah, ngono. Jadi menspesialkan hadirnya itu harus sore. Terus seragamnya ya kudu seragam. Kudu padha karo rombongan. Terima kasih kanca-kanca, aplaus tepuk tangan buat Niken Salindri. Bintang tamune niki mau kan Niken Salindri. Ning Mbak Niken kan mboten ketinggal kados bintang tamu. Kaya rombongan. Spesial loh. Berarti lek nganggo seragam ngene iki bayarannya padha harus sinden-sinden. Nggih mboten to, Pak. Kesenengan Pak Haji Giran kok lek bayarane padha sinden lho Pak Haji Giran kok. Lek padha tak cepoti lho, Pak. Aja. Lah iya. Nggih niki acarane bersih desa dan memperingati HUT Republik Indonesia yang ke-79. Semoga Indonesia semakin maju dan buat desa Kayen Lor, Kecamatan Plemahan, Kabupaten Kediri tansah pinaringan wargane tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan seger kewarasan. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi ayem tentrem. Mulya. Teraharjo. Aja betul. Nggih. Tuku kolor ning Kediri. Apa kuwi? Desa Kayen Lor mugi-mugi kathah rezeki. Wah, amin ya rabbal alamin. Ya. Apa, Pak? Tuku kolor. Kok mela-mela. Ndak oleh. Apa ya? Ndak oleh. Samene kolore apa? Tuku motor, ya ta, tuku motor sambil makan bacem. Ya ndak iso, Pak. Ndak iso. Iso nek sing nyetir sitok kene sing mangan ngene kok iso no. Masyarakat Kayen Lor muga-muga ayem tentrem. Amin. Sapane ya? Apa neh? Liyane kolor karo motor apa kira-kira? Ayo. Daun kelor. Daun kelor diumbah ning sanding sumur. Ya. Terus? Warga Kayen Lor mugi-mugi panjang umur. Oh iya. Luar biasa. Iki cerdas lho sing cerdas. Aku kalah cerdas wis entuk loro aku lagi siji lho ki mau. Ayo aku tak mikir neh nek ya, Pak. Ya. Ojo Kayen Lor neh, Pak. Ganti, Pak. Ganti apa? Niki bapake lurah namine sinten? Ibu Lurah iki. Oh, Ibu Lurah. Ibu Evi. Ibu? Evi. Evi. Vi bayaran ini duit. Apa? Tuku TV. Tuku TV. Tuku TV ning tengah sawah. Poin nek wong dodol. Lu TV kok ning tengah sawah ning toko. Iki ngepasne lho, Pak.
Pak. Oh, ngepasne ya. Tuku TV ning tengah sawah. Heeh. Ibu oh ya ndelok TV ning tengah sawah berarti ning gubuk, Pak. Oh iya ning gubuk. Ndelok TV. Hati-hati lho ndelok TV ning gubuk sambar bledek lho. Udan. Bu Evi mugi-mugi berkah barokah. Amin. Loh, tambahan masa jabatan 2 tahun ini suwi lho. Iya syukuran. Oh, ngoten. Oh. Berarti niki syukurane Bu Evi nggih. Ya, termasuk Oh. itu. Ya. Berarti acarane 3. Caranya 3. Kok ngirit ya, Pak? Lah iya. Teteke siji iki. Wong anu bangsongane ping pindho lho. Wayangane. Nggih Mila dalange niki jenengan. dalangnya aku sampai tanggal 11. Sing Wah. sepisan tanggal 31 Agustus ke aku ora kenal dalangnya kong. Kok nganjuk dalangnya. Oh, Heeh ya. anu iki. Sapa ya? Dalang sapa nyono? Ah, dalang sapa nyono. Heeh. Sapa nyono iso dadi dalang. Ah ya, alhamdulillah. Nembang nggih, Pak? Nembang no. Lagune sing halus napa? Sing halus sih, sing halus. Nggih. Heeh. Lo ngerepek asal mboten? Boleh, wong presiden pidato maca kok. Lah niku Presiden nek maca ra entuk. maca buku niki maca HP mboten napa-napa. Ora apa-apa. Nggih, niki nembe sepisan iki nggih, Pak. Apa? Lagune Mbah Sukron. Weh, apa? Sambung wanci dalu. Weh, ya. Nggih, ning ndamel bawa nggih, dandang gula. Nganggo bawa. Awakmu rene wis piro kan? Kula mriki. Ditangkap karo Pak Haji Kiran. Aduh kirangan nggih. Kok ketingale kok peng 5 nggih, Pak? Nggih. Lah. Bener Aku nggih, ki lho ben taun ki ditanggap rene. Aku lagi petok kowe ning kene ki yo bisa diki. Lho, lanjutan mboten semerep. Laro piye? Rencanane selanjutnya itu lho. Oh iya rencana nganti ping 5 ya. Nggih. Alhamdulillah nyuwun pangestu kan, Nduk. Iki sampean mangkat ning Mekah tanggal piro? Umroh. Tanggal 17 insyaallah. Nggih. Mulia tanggal piro? Pulangnya tanggal 25 atau pokoknya Oh. 12 hari. Nyuwun pangestu marga masyarakat, Buddha Nggih. selamat mulai selamat. Amin. Ijan sinden anu, apa jenenge sinden? Soleh. Solehkah? Soalnya nggih. Soleh, anake Soleh. Pak Soleh nggih, Pak. Ya, ya, di bawah nih. Eman. Ya. Kabeh sakmene kae terdiam mergo suaramu. Wah, jan powere gede tenan. Niken sae nggih, Pak. Sae napa sae? Sae napa sae? Budalke ya, Ayo dilanjutke suarane dilanjutke. Budalke umroh ya. Budalke umroh. Ngono lho, Pak. Budalke umrah. Sae apa sae? Apik napa mboten ngono lho, Pak? Apik napa mboten? Sae napa sae? Heeh. Akang kok sae napa mboten? Sae. Iya. San ingkang anggarma yang rucik Iki lagu menceritakan apa? Kowe ngerti ora? Napa, Pak? Menceritakan ada sambung tresno antara pria dan wanita. Terus? Tapi ada di tengah-tengah itu ada beteng yang kandel yang tidak bisa menyatu. Oh, berarti cinta yang tidak bisa menyatu. Nah, karena Terus? ada di tengahnya itu ada beteng yang sangat tebal. Karena yang Betenge niku napa? apa? Betenge niku napa? Karena yang pria itu sudah mempunyai keluarga, si wanita juga sudah mempunyai keluarga. Oh, jadi selingkuh dengan selingkuh. Ora. Mas, piye lek ngomongnya angel kuwi rung tekan sih rung tekan kuwi. Lah nggih selingkuh, Pak. Ya bener selingkuh bener. Lah nggih.
aja sok dilakoni. Nggih, mboten niku berarti rusak pagerayune wae. Betul. Saya kan usume lagune cinta sapa? Cinta bojone wong. Nah, Salah kuwi. yang bener sambung wanci dalu. Oh iya. Ya. Ya. Prandini maksa jabal nimasuka nanggapi. Mula ada pepatah mengatakan hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan terarah, hidup dengan olahraga akan bergairah, hidup dengan selingkuh akan bubrah. Nggih leres. Bubrah rumah tanggane. Nggih. Iya. Lah jenengan mboten oleh selingkuh. Saiki takono to karo wong sakmene kae iki wis ngerti aku kabeh. Apa kowe tau krungu Pak Kangkon duwe gendaan, duwe demenan, tau krungu? Mboten. Ora mergo perkara jujur, saking primpene. Ya Allah. Kudu yang sabar ya Bu ya. Ora lho Pak atine wong wedok iki panjenengan mboten oleh lho Pak. Ora entuk ngono ya. Meskipun itu hanya guyonan tetapi itu bisa menjadi kenyataan. Oh iya. Tidak boleh Nggak boleh, berkata ya, yang semena-mena. Kalau bisa nanti kalau habisnya dihapus ya Pak ya. Oh iya. Jajane marahi wong gerang aja. Ayo ta sambung rasa nanging wanci Gimana awakmu entuk salam nduk Ken saka mamamu Santi ning nggih, siwalan. Wis Nggih, dijok sabar. meneh sampeyan tanggal 1 Selalu Agustus. memantau streaming nggih, Pak. Nggih. Nduk niki kan tanggal 1 Agustus dielingke Om. Oh nggih. Oh, ngaten. Nggih. Oh, nggih, siap. Siap. Sik Nah, tahun nona- ngarep, Pak. Jenengan sanjangi regane pun muda. Oh, mun munda tahun Nggih, ngarep. nggih. Ya, oke. Tahun depan, Mas, kalau tahunnya ganti itu pasti ada perubahan nggih, Pak. Iya bener. Iya. Mau ya wis entuk anu meneh ya, entuk panjer meneh ya awakmu Nggih, ya. kula paling guting niku lek nampani job tahun ngarep ngoten niku lho, Pak. Lah ngopo? Regane lawas mesti. Lah Kayak iya. ngono DP-ne wis akeh. Heeh. Ngono ngenyangine wis garek Heeh. lupute. Ya ora apa-apa, konsekuensine awake dhewe saku tetep Nggih, budal. alah nggih wong seni, Pak. iya. Hiburane nggih teng ngeten iki nggih ta? Betul. Aja meneh kok Agustus, September tanggal 13 ning Nganjuk lu wis DP awakmu ki mau. Wah. Anu tahun ngajeng. Tahun ngarep. Lho kula nggih enten apa tanggapan tahun 2028. Mosok? Nggih. Tanggapan apa wi? Saestu niku teng Bromo, Pak. Neng Bromo? Inggih. Tanggapan ngopo? Campur sari, Pak. Kula ken nyalang anu mawon benjing tahun depan mawon. Soalnya tanggalnya nggih dereng dugit. Tanggalnya dereng napa dados. Dereng wonten kok ya. Nggih. Oh iya. Waneh kok nggih, Pak. Saking 2028 lho, Pak. Estu lho niki kula mboten ngapusi mboten guyon lho. Iya iya. Heeh, saking senenge karo awakmu. Oh, wong kondang aja. Wah, Kediri kok dilawan ya kayaknya. Kediri kok. Nggih, Pak. Kediri kutane sing dadi nyatane. Nggih. Ya. Tanono ingkang rupita nguntak tresno nadyan mung srana piranti Nonano gambarmu uga
kalindi api. Ini diajak ngomong, kamu kelas berapa? Sayang. Iso ngomong apa ora? Bisa ngomong ora? Namanya siapa? Gentong. Isin no, Pak. Aweh ora kuat aweh. Mau mati Pak sira-sira. Anu, duet karo salah siji wiyagaku. Anu, sapa jenenge? Wisnu. Ayo Nu, ajar kendel Nu, karo niken Nu. Nah, nggih ngenteni Ardi sing rawani mangkat jian. Ayo, kacamatane dicepot. Golek nganggo kacamata ndak kaya tukang las. Terus nek duet ki gawe klambi Superman nya lho, Mas. Sing dikibat sing loncatnya lho. Iya. Lah kuwi Mas Bowo kuwi. Ya. Gending. Dia Cik Joko ki nduk Ken. Mila, Pak. Dadi wira swara telu ki Cik Joko kabeh. Pripun Dik? Iya. Nuwun, wah jan kuwatah ya, Pak. Iya. Piye? Cik Joko kuwi nyawang perawan sing ayune kok ngene piye Nu? Sapa wonge sing mboten purun to, Pak? Iya. Namanya Mas Wisnu siapa? Mas Wisnu Sinung Nugroho. Mas Wisnu Sinu Nugroho. Nggih. Umure Kula pinten nggih, Pak nggih? Selawe. Nek kalih niken ngaten niki nggih. Selawe. Sak baraan, Dik. Oh iya. hah? Sak baraan. Masa sabaraan? Nggih. Aku ki ndak seneng lho malah karo sabaraan. Lah terus Senengku malah sing karo sing luwih tuwa ngono kae lho. Sing luwih tuwa man. Kuwi senengane wong lanang sing kebapak-bapakan ya. Nggih, sing umure 60-an ngoten niku lho. Weh. Kuwi karek ngeleng ngawur. nggih niki napa, Pak? Kersane napa, Pak? Jagongan sik. Oh, kersane 29. 28 lembian. 28. 28. 28 lho, Bu. Ngapusi mau gak iki? Enggak tenan. Iki iso delok KTP-ne. Tapi KTP-ne iki laki-laki perempuan ora genah. Lah perempuan semono ora ndang rabi-rabi iki ngenteni apa? Ya kan papane ati to, Pak. Nggih, selain niku kan nggih kedah lumpuk-lumpuk bareng ta, Pak. Apa ngenteni aku? Lumpuk-lumpuk niku mboten namung redono nggih mental nggih sedanten mawon. Iki takone ngenteni niken mau piye? Ya ndak to. Ngenteni aku 15 tahun kas gelem ra. Dalem bulah lah selak tuwek aku. Selak buyuten lho. Pun rencange pun sami gendong anak pun nggih ta, Pak nggih. Bisa menggendong boneka sik no sementara. Ya mosok ngeloni guling. Apa gendongnya jam mendem kae? Ele. Apa guling? Oh Jamu. Jamu. Oke. Jamu. Iya. Nek duet apa lagune manut aku. Mergo aku wis diparani karo sesepuh dalang saka Sragen, dalang Kangkok ki aja nganti ngadeg duet karo penyanyi engko ndak marah-marahi kanca-kancane. Nggih, panjenengan niku dados apa barometer. Nggih. Ngono ndak aku diseneni ndak sing. Kalau nek gabut bengi-bengi ngoten niku mirsani wayangane jenengan lho, Pak Es. Apa iya? Kula asine pengen nanggap jenengan, Pak. Soale murabi sampean ya. Mboten no, ulang tahun no, Pak. Rabi kesuwen jenengan pun tuwek punan. Iya. Loh, sepuh niku malah ampuh kok pripun to? Wis Mbah Sakrun, Mbah Sukron. Heeh, Mbah Sukron. Ya. Ngerel, Mas. Wah. Rale apa cara? Kuncine apa kuncine? Kuncine apa muni kok? Inggris. Ya. Nah iki kendel iki karo artis sik kendel iki jane. Heeh. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan. Oh. Pin. Mas, kalem Mas. Pin. Pindha samudra pasang Kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang.
sahyane bulan kang sumunar habyoring tawang tresnaku mring sliramu sayang Ngopo? kok takon ngewel lho Pak Ngewel kowe yo an. nggih lho Jane iki nikah sandrine doyone apa nek do ngewel petuk karo nikah santri. Bocah welos kaya ngono kuwi ngopo ngewel? nggih lho yakti sliramu yak pun mau menderek langsung mawon yak apa uyak ti sliramu kang dadi lamun Piye? lah iya to Pak lah pripun to Pak dayane kados ngaten iki lho Lah iya. Heeh. jan Bejane kambil ijo ya. bejane nggih sing menek bejane sing menek Heeh, iya. aku lak karo nutuke nggih Ya, oke. Ya. Yo, kayak apa? blank Pak sumpah Hah? nggih Pak saya hanya membutuhkan satu jawaban dari sampean napa pripun kenapa kok itu tadi kamu salah nada apa yang kamu rasakan ketika kamu duet sama saya napa Mbak grogi ngedek ya wah lha iya apa nggih lagi grogi niku lho dadi grogi mergone apa mergo keduren niku pengen menek ini lho Pak Oh. piye pengen meneki lah kan Ritmaku wis dhuwur piye? kan dhuwur banget Oh. Apa wajahku itu menegangkan apa saking ayune apa saking tanganmu lho teles niku lho wajane tanganku lho tanganmu wi aja ngono lho kamu nanti dibully sampun apa dereng Pak netizen. niki Pak Ah, sampun apa dereng wis. Ampun. Wis pisan Udah, wae. udah, Nggih. udah. Pangapunten lho Pak nggih, Ngopo? pangapunten. Wah, nggih niku wau Apa? mergo grogi niku wau. Ya ora apa-apa. Kabeh iki butuh proses. Jangankan sampean Pak Kangkoe kadang duet karo aku ya grog. Sing ngomong sapa? Ora nek grogine nek karo kowe. Lah wong panggung iki aku wis udah karo meh 20 tahun aku ning panggung ngene iki. Ayo njajal Ayo. nyanyi terus karo tak tatap. Oke. Ora Iya. wedi nek karo kowe Mesti aku. lek sampean nesu-nesu. Nesunya apa? Mau tak tatapne kok. Wow. Ayo lagu Mr. Mendel apalona? Apa? Apa? Ya karo aku. Yo. Rumangsane apa dikira aku nek ndredeg wis ora eneng ning kanggo ning panggung iki. Apale yo kuwi tok aku. Saiki kowe berperan sebagai seorang istri ning duwe bojo ngur mendem ae pendak dina. Entuk khusus malam hari ini untuk mempraktekkan kowe nyeneni aku entuk. Oh ngoten, Pak. Heeh. Tapi jenengan tetep temriku nggih. Ya, Berarti ki aku bandem napa niki mboten apa-apa. angger dikeneke ora apa-apa. Berarti iki kan lagune kan diayati dari seorang wanita itu merasa jenuh. Mergo bojone iki ndak dina ora gelem nyambut gawe, siji ngur mendem, sing angka loro mancing. Mendem karo mancing 2M. I don't like Oh, I I don't don't like. like laki-laki nganggur. Heeh, ya kuwi. Dadi wong wedok iso judeg bebek pikire mergo sing lanang wis nyambut gawe ora gelem, ya ta? Isine ngur mendem bar kuwi terus mancing. Lah Iya. bojo ning omah dijarni wae kan suwi-suwi berontak gitu. Lah ya, pamane sakniki ku skincare itu mahal, pasti itu membutuhkan uang yang banyak ya, Iya, Pak. bener. Heeh. Lah bojo kok ditinggali mendem tok ora gelem nyambut gawe. Lah kuwi kowe iso meluapkan dengan kata-kata. Dengan kata-kata ketika kowe marah neng bojone. Kuwi bojone aku. Dianggap Oke. kowe nesone aku entuk. Tak bayangne sapa ya mantanku sing mau wegelne ngono kae. Oh ya, ayo Pak Dalang ya. Iya. Ya. Ya, Iki lho Pak Dalange, Mas. Iya, aku dalange sing paling megelne sak dunia ya aku iki. Ya, Oke, rapuh anggap menjengkelkan. menjengkelkan kowe anggapen kowe jengkel kowe nemu lemu nembang iki aja mung karo nemper karo jerit-jerit karo bengok-bengok. Senenono aku. Nah, mergo iki ya kudu dihayati temenanan. Nah, ya coba. Ayo, Mister Mendem. Oke, yuk kaya apa? Ya, yo, ayo tangi. Oh. Sik. Apa, Aku Pak? dipraktekne kowe nyenenono aku sik. Mergo kowe mendem. Nyenenine niki ndamel kata-kata
biasa kados omongan apa syair lagu? Ya os kaya omong-omongane nyenene kowe iki jane ngomong tuh ngono. Oh, sik. Lek ngono wi aku ndak iso lho, Pak. Kula niku dasare sebagai istri itu ndak bisa selalu marah-marah, kan saya istri yang solehah toh, Pak. Oh iya. Jadi kayak ndak bisa kayak mengeluarkan kata-kata mutiara itu kayak sayang sekali gitu, Pak. Oh gitu. Ya wis dengan anu. Paling ya matak-matak nih terus micek-micek nih ngoten niku lho, Pak. Sone, Pak. Iya. Ngasok-ngasok nih ngoten niku. Ya. Kan ya ndak pantes lho panjenengan terus tak ngono-ngono nih, Loh, Pak. nek di panggung ki bebas. Tapi jangan, Pak. Kenapa? Jangan, Pak. Bapak itu kan orang tua saya. Kan ini cuma sandiwara di Tapi panggung. kayak cegah gitu loh, Pak, rasanya. Oh iya. Nah, kecuali lek niku mau dalange luweh nom terus ki lagi ya wis Pak lanjut mawon nggih. Heeh. Ndak apa-apa. Jenengan niku nggaranipun sepuh lho, Pak. Mosok tak matak-matak. Ai yes. Nah, ngembang ya. Aku nesu ya, Pak. Nesu tenanan lho iki, Pak. Sampeyan ki lek diomongi lho wis peng bola-bali lho. Diomongi ora oleh ngombe kok apa enggak ngombe pekerjaane kok rumah saku. Aku timbang bojo luwih becik mendem. Oh, sampeyan wis ora milih aku. Wis ora ngeboti aku. Wah, ora ya cek enak mendem. Mendam tak gerujukno lho. Timbangane kuwi mbok iki ae. Aja kuwi ngomendem tenan aku kok. Iki wae. Lho kan iki sandiwara, Pak. Gah. Ambune apa? Banyu putih apa, Pak? Banyu putih ya. Gah. Nyapa, Gah? Gah kamu cangkeme kuwi. Sing wong wedok iki rasa kakean cewek sing penting kowe angger esuk tak kei dhuwit angger bengi tak kelone. Ngekei duit ger pira kok ora sumbut karo lemu mendem. Ah ya ora masalah sing penting aku ngekei dhuwit karo kowe. Wis ora sudi aku tak mending bali ae. Bali, Ning Pak. omahe wong tuaku ae timbangane nyawang lanang anak mendem ae kok rumah saku kok. Ora mendidik ngono kuwi dadi contoh anak-anake ya, Pak. Aja kakean omong kon tanggaku kae tak kei 10.000 iso tinggi setahun. Kuwi ditukokne tanggalan. Sampeyan kuwi lho aja kakean. Lho ngene iki, Oh iya anak bajingan iki. jenenge bapake ngene iki aja marahi elek lho, Pak. Ngene iki anake lek melok-melok mendem terus ngene iki buke lek yo bingung to, Pak. Ibu wis kenane melu mendem sisan. Ya wis nek, Pak. Aku tak melok mendem sisan ngendi botole mau. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara tresna kalangkunging tresnane romring biah panon jinawi
yaning talaga kadi langit mambang tanpa sewulan upamaneka lintang toya kusuma yasumawara ya jagat ya dewa ya Bathara Kresna kula nuwun wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kaka Prabu padha becik satekamu ana ing Ngarajakan Sewu Danardana nggih neskala sawanipun ingkang raying Ndarawati manggih kayuwanan Kaka Prabu Baladewa manggih ya wis macandra nggone pun Kakang mapan ana tepining Bengawan Bagiratri mapan ana ing pertapan Grojogan Sewu ya mung lugune pun Kakang kuwi ora duweni rasa tega lan mentala merga dumadining Bratayuda Jaya binangun perang padha kadang ing antanane Pandhawa kang sarta para Kurawa aku meling marang Yayi Kresna aku aja dikandhani nek Bratayuda kuwi meh sadurunge meh rampung meh paripurna jalanan ora tegel mentala nyawang pangorbanan para kadangku becik Pandhawa becik Kurawa lah arene dina samangku Yayi Kresna wis prapta ana ing Grojogan Sewu sajake siadi tanggap ing sasmita apa bener Kalamunta iki wis ngancik pungkasaning Bratayuda Lerkaratika Panjaresuk Sumi Lakwadana Ingis Kongas Atining Kusuma Mamayu Rajaneng Bumi Kraitanan dinen Rebo dasih kang kapada ningsih Kaka Prabu piye Kresna nggih kaluhuran sabdanipun jeng Kaka Prabu ing Mandura kalenggan samangke mung ngentosi sadungkapan Bratayuda bakal paripurna ngono sajae sing menang sapa dereng wonten ingkang mimpang dereng wonten ingkang kawon namung kemawon rikelenggan samangke para brayat agung ing negara Ngastina sampun tupes tapis tanpa tabet Kanjeng Eyang Ngetal Kandha Penemban Begawan Durna Nerpati Ngawangga Karna Basusena Prabu Salya Dursasana lan para Kurawa liyane wis tumeka pati klebu Patih Harya Sengkuni. Kalenggan samangke namung kantos tunggal nggih menika Ratu Ngastina pun Yayi Prabu Duryudana.
masanya pratangga windu-wiyat amun-amun reku mampang maledhek mancolot welata ning para Pandhawa isih jangkep to Di inggih Kakang Prabu pangestunipun para Pandhawa tasih jangkep gangsal namung kemawon kathah para putra-putri ing samya gugur wonten madyaning marang Bratayuda Jaya Binangun kalebet pun Abimanyu dalasan Gatotkaca ugi sampun gugur wonten ing Bratayuda wah ya wis ora kena diselaki wong perang ki liyane mateni ya dipateni ora ngono nggih lah anggen kula sumusul wonten madyaning pertapan Grojogan Sewu Kakang Prabu dinten samangke kula badhe minta sraya kaliyan Paduka Yayi Prabu Duryudana semunipun ngucireng pupuh mila saking Tegal Kurusetra ambyur jroning Bengawan nganti sayaketen dereng jumedul lah ingkang saged dados jalaran ingkang dados sarana jumedul saking jroning lepen utawi benawi inggih namung jeng Kakang Prabu ing Mandura Parenga Paduka ngundang lan mbotoi dumateng pun Yayi Prabu Duryudana supados enggal paripurna Bratayuda Jaya Binangun Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkunging tresnanira Yayi Prabu Jaka Pitana kula aturi ngetingalaken jiwa kaprariwiran Paduka Yayi rikala enggak samangke Paduka sampun dipun tosi dening Yayi Werkudara naika jaman Peguron Siswa Sukalima sampeyan janji jare Bratayuda sampeyan wani kelawan Werkudara mangket tinggalaken kaprawiran Paduka Yayi Sri Hastina Maha Prabu Duryudana kalon ngandikanira harining sun Werkudara wah ngantos basah kuyup ngaten Yayi inggih sampeyan wedi kelawan pun Werkudara mboten wonten wedine Duryudana dhumateng Werkudara
kenging menapa paduka umpedan wonten ing lepen. Kula ngentosi sinten ingkang wanuh wani mbatahi dumateng pun Duryudana. Awit Werkudara mriku wonten batahe Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Yen kula mboten wonten batahipun, tegese cara timbangan jumplang kula ingkang sagah mbatahi sampeyan, Yai. Tatkala narapa Kresna kalanggunging tatkala narapa Kresna tantulus sanyakra ring kados pundi kok Prabu jago panjenengan sampun siaga wis Kresna. Ya Prabu Duryudana pripun atun iya Werkudara aja kesuwen botohe kendang alih jagone kendang tarung wah aja kesuwen iki terope karo genjote nyewa iya kok sabar sik to ora karepe Yayi Prabu Duryudana Bratayuda rampung dina iki ora rampung ya dina iki tegese yen to tanding ing antaraning Yayi Duryudana kelawan Werkudara nek sing mati Werkudara kuwi tegese Bratayuda wis rampung ingkang ngukut kamenangan Yayi Prabu Duryudana. Ewadene kok nganti Yayi Prabu Duryudana sing tumeka pati tegese Bratayuda sing ngukut kamenangan Werkudara. Nggih. Niku jane cara timbangan ora imbang. Nanging piye Werkudara? Nek kowe kalah, tegese Pandhawa liyane kudu ngakoni kekalahan jroning Bratayuda Jaya Binangun. Oke. Oke piye? Pokoke tak okeni. oh iya Mendang rampung sing penting Duryudana wani gelut karo aku. Njaluk syarat apa tak sembadani. Bagus. Jago kula wantun. Pripun Yayi? Nggih, kula wantun. Jago padha jago gen tarung botohe ngalih. Werkudara Kakang Jaka Pitana mbaleni lelakon sing wis kepungkur nalika jaman pendadaran siswa Sukalima. Aku karo kowe gegeran nalika semana sing menang kowe aku. Iya. Plemben-plemben roti-roti biyen-biyen saiki-saiki. Biyen nalika gelut karo kowe sing padha nome cara
tetanduran cara woh-wohan jek kurang mateng. Lho samangka aku wis yoga ningkes marang nyawane. Werkudara aja kesuwen. Maju omre tak giandul pecah ndasmu. Werkudara menang kowe iki. Kowe mesti menang. Pendukungmu wis ora seronta, kowe tanding joget-joget. Kowe mesti menang Werkudara. Wah, iya.
Asap raimu kowe Duryudana. Wah. Wah. Udara arep kowe menang kowe cilaka negara Ngastina iki wis kopong negara Ngastina wis ora eneng apa-apane bondo dunyane wis tak entekne dienggo ragat perang Bharatayuda prajurite wis entek gusis bondo donya wis tumpes mung karek sing eneng mung wong wedok-wedok sing rondo anak sing yatim mergo tinggal mati karo bapakne. Ayo kukupen iki negara Ngastina, ayo negara sing kopong kaya iki sapa Werkudara? Wah, Duryudana. Malih kaya ngono. Tasap raine. Arep godho rujak polo. Nglokop kulite. Putih awake campur getih. Wow. Ning nyatane lek kemlinthi lek kemlelet ora barbar. Jare negara Ngastina Nadyanto Pandhawa kuwi menang. Lan Bharatayuda negara Ngastina wis kopong ora enek isine, sing isine mung rondo karo anak sing yatim. Pancen bener Werkudara. Apa sing diucapke kelawan kakangmu Duryudana? Ora mudar-mudar dhek. Semeneo Sawatara. Pun kakang uga nggumun ning atase wis kaya ngono wujude kok urung mati-mati. Ayo, Werkudara aja gembelo mustakamu kowe. Nadyan to wujudku wis kaya ngene aku ora iso mati. Wah. Wis sekarat kaya ngono cek kemlinthi. Menengo sik to. Dirungokne sik ngono. Men ku ngerti sanipan apa sing dijaluk lawan Duryudana. Yai Prabu, kula aturi sadar kula aturi eling. Prabu Kresna kowe wong julik, kowe wong lecet. Kurawa iso kalah ki merga kowe wong julik. Inggih lajeng panjenengan kok mboten saged pecah. Aku ora iso mati Kresna. Aku ora iso mati. Isane mati aku kudu bareng karo katresnanku. Isane mati kudu bareng karo katresnanmu. Yo, pancen kowe mangkono. Werkudara. Apa? Wis krungu to? Yo, wis krungu. Krungumu piye? Aku iso mati pokoke bareng karo demen aku.
katresnan ha ya meh padha. Yen ngono dina samangko aku njal pamit nganti golek Banwati dudu kuwi. Katresnaning Duryudana ki dudu bojone. Wah, ya ngono Duryudana duwe bojo loro. Sik ta. Wong Duryudana ki karo bojone nyembah kok bojo loro ki lho. Wong karo sing wedoke wedi kok arep neka warna. Duryudana iso mubra-mubru iso dadi ratu. Kuwi merga saka pambudidayaning Patih Harya Sengkuni. Wah, yen ngono mulai ning gunane ratange Sengkuni aja nganti diodol-odol dening Kirik, takon jaga kelawan Setyaki jaluken gawa rene tamblekno ning Duryudana ben mati sampyuh, mati bareng sirna angkara murka. Barange sing ngruwet wis wudar, sing peteng wis padhang. Nalika semana sang angkara murka ingkang kasarira dening Sang Prabu Duryudana, dalasan Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman wis gugur bebarengan mati sampyuh. Duryudana kelawan Sang Harya Sengkuni mertandani kalamun sirnaning angkara murka, mahanane jagat ayom-ayom tentrem.